jane arep joget nang rene ki mau. Ayo. Mbak Sri. Mboten sios. Kuwi cilikane awor aku sak desa. Oh, cilikane awor jenengan sak desa. Sik makpunge ya jenengan. Oh, mboten. Masuk iki Tak kira. Aja lali baweling. Perdi
topak. Elok raja mak. Di DJ Pak rasa joget. Oh bojone. Maaf Bu, kula mboten lho Bu. Masukin. Sik buke medeni. Aja lali bawalengku. Maturun Mas Bogel. Nggih. Asik. Yo. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Kalau cokek mesti cokek. Ayo yo. Ati parani ngoyo-ngoyo Asik. jari di kok wis tekan kono. Ati parani ngoyo-ngoyo Piye Mas? jarine kok wis tekan kono. Pak Sarjo, Pak Budi, Pak Sumar, monggo. Wong yen ora kebenaran ajarene tanesa katone Jawa yen wong minuju tringsingan anane mung sajak sujono arek yo Warna-warna pangawan ati durung ketemu dhewe. Asik. Cici, terima kasih. Duka-duka mangusik trimo murung semene wae. Oh, ahoy. Mas Abid sapa kae? Barang sampun pepanggihan enyane cur luluh angine nganti wangah pepisah Kira pinggir tabrak. manene cur tambah tresnane yo samboyo Karo wali yo. soy ayo yo sikat Wong ayu sing tak nani bola apa cokek mas dina wengi wong tak impi Mas Santo awang lali karep karep sok kapan bali Nong tangan pisan ketemu tenang ing
biasane Sragen iki biasane sor, nyawer biasane. Arisan. Neng apa sliramu lunga ninggal aku mas kaya tanpa dosa atiku Kangen ati jika, kangen ati. kula nyuwun pangapura Kangen ati. Asik asik. Asik asik. Oh, Pak Waka, Pak Suman, ya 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 Asik. Areo. Sewindu suwe lawase. Pamit karo aku. ya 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 Duh, wong ayu bebudanku. Ati susah, mung kangen sliramu. Iya, iya, iya. Awak lumrah rapi sabobok. Mosok. Wayanganmu ngreridu hatiku. KWS C. Reno wanita anti-anti. Aku tetep nunggu kowe bali. Asik jos. Rasa kangen ora bisa mari. Lamun sira kang bisa ngambani. Ngapunten. Iki Mas Tri Sukolaras saking Gabukan Sragen nyuwun Dok. Oh iya. Ninggal katresnan bar iki bablas ninggal katresnan. Aja sebelah ngomong bagus. Tresnaku ora bisa layu. ya ya yo. Ora suwe aku Kira pikir tabrak. bosi. Yo. Iya, iya.
Mulane kok gak dikopiok sing entuk sapa? Makasih berkah barokah. Aja lali bawalengku. Oh kemana mas, janji-janji aku kangen sayang satu anteni nganti saelengmu. Makasih. Siapa nyanyi lagi? Monggo. Ketro, ya. Kecil. Saking muter. Oh nguter, nguter Sukoharjo. Boten nguter Karangudi. Nek nguter Sukoharjo lak ya engko sisan balike. Oh nggih. Muter mriki mawon, Mbak. Oh ngoten, nggih. Aja semelang wong bagus tresno iki ora bakal layu. Ora suwe aku bali sesumanding ana ning sisihmu. Ayo ya sesarengan KWSJ campur sari ya Ya iyo. Ya iyo. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku. Wong ayu papojanku ati susah wong kangen sliramu. Ayo bagus kapujanku ora beda rasane atiku.
rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani monggo Mbak dadi telati getos kancane Nggih. Aja semelang wong bagus tresno iki ora bakal ayu ora suwe aku bali bisa sumandi ana ning sisihmu. Sampun ngatur menika kangen ing ati mbok pilih tanda alit. Dia lagu menika kula tucaken dumateng keluarga besar arisan. Ngukami kota sateruse desa desa margo aku anggoleki sing tak tresnani wong ayu utul. Ayo kowe ngerti aduh wong ayu aja beda aku terus bali nang Semarang duh wong ayu ana omah hae yo Pak yo gayeng ki yuk. Aku dhewe kang kebaten yo gawe esih ngukami kota sateruse desa desa margo aku anggoleki sing tak tresnani klinci utul yo. Ketemu aduh klincikku
beda-beda aku terus bali neng Jakarta duwong ayu ana ngendi hae hae ya Mbak yo ngapunten Pak Amsi. Anakku sing lenggah angsa lho Pak. Nggih. bagus dewe Rasa Mary. ora aku nek karo kuwi lah rapati oh kowe ngerti sing juragan asli Sopo? Juragan apa ki? anakmu ngateng ya kowe ngerti juragan asli iki duwe selepan sawahe pirang-pirang ateng iki lho sawahe wong kuwi lha iya Ya ora apa-apa. Aku ngene iki ngayahi nek rada gedhi-gedhi nu gak ngayahi aku. suyai bareng badan kaya liontene gwedhi Awu. besok pinter sekolah yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku sakmes juragan iki piye nyalon bupati ra dadi Oh, iki juragane. lah iki kok kleru wong iki Loh. Ngono ki ya alon-alon mosok bras-brus. kok gak ngono Dik sing asli iki kuwi Oh, sing asli iki. nggih sabar foto nggih foto kosek Pak tengok ngendi iki mau lah iya Mas Dinde Nggih wong jinarakan dapuk dagelan kok ya Pak. Lah nek panjenengan dapuk MC ngono sewe bawa jan ra apa-apa sering karo dulur lanang kok napa mboten melas bawa rek 1000 ngoten niku Pak? Gak Mas, aku gak karo duit tenan, sumpah demi Allah bumi langit. Mboten Bu, aja tambahi. Ngono karo nambahi gampang men. Oh, wah gayamu lho. Tenan aku. Alah, engko grenengi kancane. Oh, gak ngono lho, Dek, aku nek. Berarti nek dum-duman awakmu ya apa? Aku ngapa dumi kok nek perkara kuwi? Nggih to, Bu. Oh iya. Langgame, Cok. Semenang kira anakku Yo. Aja pincer nangis wae Sing sayo, sing rukun. anakku sing bagus besok pinter sekolah Sing sayo, sing rukun. anakku
demit to cah. Malah kaya demit. Lho semari MC sijine iki lho. Lah iya, terus kae melu wis jan plek blejet. Sing ngendang iki tek meneng apa bisu lho. Ora ya Mas, kuwi terang Kancane kuwi. gereng ngono kaya mung klecam-klecem iki kok. Eh, Iki sing ngendang niki elok lho Bu. Sing gane mlebu YouTube ini niku. kuwi terah ya gawan. Oh, gawan. Bocah iki meneng apa meneh age nek masalah Kok dadi gak matuk to Mas karo aku? Biasane karo rumcek ngono to kok bogel ngono. ora iso sangkuriange gawane panggah kae. Lah ya aku Ora iso. gendongen. Mama, Kaya uncek e lho. ah gilane Dah. semono rek kon gendong Nek ra aku suwuken, ora sudi. mau anak bayi loro rene suwuken aku ya. Loh, mau nyuwuke nganggo bedak Pak nek Oh. bayi kuwi. Sarap sawan Wis bali aku dalan. kok suwuken dia gelem suwuken. Tenan? Ben cok kena sawan. Ngono lho sing apik ngono lho. Suwuken iki liya Yo pene apik. momen. Ayo mangga. Iki Kiai Tundung lho. Apa? Tundung melarat. Liya anti kok tundung melarat. Ayo. Cakepane ora kuwi Dik, nek Oh, kaya. itu to. Mar. Mbok rasa arep. Tingane to Dik ben kaya marming atiku. Aku pokoke. Seliramu to Dik, Dik Nah, yo. ngono lho, aku tenan. Lah iya. Sampean ora. Ora. 1000 kok. bisa Semit. Ngopo? Aku- Ndang nek iso 50 kene kowe. Yo. Ngono kuwi to? Heeh. Iso gawe yo. Tinengane Beb. Nganggo pi barang ki bocah player pekok apa piye iki? Player Gunung Kidul marai. Lah iki karagel kuwi. Bisa gawe. Lah kowe ki nyengane kancane nganggo pi lah, cangkemmu nganggo pat malahan. Jangan ana kuwi. Aku ki sehat walafiat yo, mosok MC kena asam lambung. Wah, penyanyi kuwi. Ajine aja citra. Mae iki ya luput. Tak bogel kok asam lambung ora, lambung iki sehat. Aku Sing ora sehat iki kene lho, mudeng ora kowe iki. dase to. Gerah iki lho gerah. Gerah polo ngono. Iki kok aku ki arep sowan ning ngampunan iki tak medical check up nek masamu. Oh pindah rene to? Mah iki giliramu kok. Bocah iki nyogoki ae. Ya ya, sabar sabar. AWSC Nagato campur sari Indonesia. Suye, Halo Mas. jadi apa-apa aku manut seliramu wong ayu. Melu aku. Tenan. Mati urip melu aku. Oke pasrah bom lah karo seliramu wong Gendong ayu. lho, Mas. Spesial buat aku Nanto. Saben dina mung ngalamun jroning sepi sampun. Namung tansah katulung wewayanganmu dosuye wong ayu. Mana di mana anak kambing sayang
awake dhewe iki yo ngladosi piyayi warga Ngampunan yo warga Jakarta. Nek Jakarta gak entuk suwe-suwe. Niki sedaya perantauan nggih, Mas. Aku yo gumen kok ning kene iki kok bolak-balik arep nyawer ae, mbok pusik ngono lho. Oh, silak nyawer ngono to? Oke. Yo. Dientekke Cahyu. Mongko kang Yo. Matur sembah nuwun. Cabut cabut cabut. KWS bergoyang bersama dengan KWS Senada. Asik. Mas Supri asik. Wadele wong atiku. Digawe KWS Sabto Pandito
Abis ini nanti Mas Dimas. Sabto Pandito Ratu Mrengelamu Nedya ing sisihku Mugi Gusti nglilani tresnaku bakal ginawa. Ayo dintekke wis iki ra dintekke sisan. Matur sembah nuwun. Siji meneh wi ora.